Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam jami'an khairin anbiya wal mursalin min ayatin qalbi wa jami'an tabi'in wa tabi'in wa tabi'in sunnah min ulama al-amilin wa syada sunnah muslimin wal qur'an qasim ala al-mujtahidin khususan min al-ulama wa imam al-syafi'i wa min hadari wa imam bi hasan al-syari wa imam bi mansur al-mutawalli wa imam al-ghazali وإلى جميع الأولاد شمت الله رجيلا من شأن شهادة المسلمين في ذرية نبويهم وجميع مشايخنا في مشايخ سادة كبداتهم وأزواجهم وأولادهم وذرياتهم وأصولهم ومسلمين وجميع أعدائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوينا وأخواتنا وأصولنا وأنفقنا عنا نسأل المسلمين والمغضوب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا إلى شأن الأسباب والخصوص المشاكل وإلى جميع من حضر في مجلسنا هذا جماعة سيدنا ونخصهم جميع خليل المسلمين استرجع كتاب حكيم القرآن وسوسان كتاب بارك سياتي بارك ونخصهم جميع خليل المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي كل مكان وزمان الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Wal maqalatu tasi'atu wa thalathuna taihi makalah kang kaping 39. Babil ukama saking sebagiane pira-pira ahli hikmah ana satemene babil ukama iku kala ngendikan sapa babil ukama. Salasun utawi ana perkara telu iku mingkan sillahi ta'ala termasuk saking simpenan gudang simpenane Allah Ta'ala. Aimima tegese termasuk barang yang dafilu kan nyimpen hurima sapa Allah Ta'ala la yutihi ora paring ha ing telu sapa Allah Ta'ala illa man kejaba ing wong ahad bahkan mencintai sapa Allah ing man. 3 gudang Allah yang hanya diberikan pada orang yang dicintai yaitu al-faqru kefakiran, kemelaratan. Ai fahuwa huwa utawi fakir itu fakduma kasapen barang yang tajukan putus sapa wong milih Allah. Wal maradu lan loro utawa duwe penyakit. Wa huwa yuridu perkara kang mateng ibadane maring awak. Fayukhriju anil iktidal balfus. Nomor telu wasobru lan kesabaran wa utawi sabar iku tarkus syakwa ninggal madul min alamil bawa saking pilorone penyakit liwari ta'ala maring liyane Allah Ta'ala. Ada 3 perkara ini sebagian para ahli hikmah dan 3 perkawis sing 3 niki termasuk simpenane Allah Ta'ala. Sing niki mboten diparingaken Allah kejaba dumateng tiyang-tiyang sing pancen dicintai kare Allah. Gini ku kemaratan atau kefakiran, terus sakit, keadaan sakit, kali kesabaran. Nah ini gandeng-gandeng sabar. Tenggene 25 nabi dan rasul niku kan saged kita pendet ibro utawa tulodo ten 25 nabi rasul.
lan keadaan 25 nabi rasul niku benten-benten saestu. Benten-benten. Enten nabi sing sugih kaya raya, niku Nabi Sulaiman, kados Nabi Daud. Enten nabi sing melarat sangat. Contohnya kados Nabi Isa. Nabi Isa melarat sangat. Dalam mboten gadah bisa seneng dolan rono dawa. Makanya Nabi Isa sebutannya Al-Masih, yang sing seneng dolan rono melesir. Melesire nggih pergi tugase dakwah tur mboten gadah dalem. Mboten gadah bisa saking melarat. Enten nabi niku sing suwehet kuat. Iki kados Nabi Musa sehat umat. Enten nabi niku sing sakit sampai tahun-tahunan. Kados Nabi Ayub. Niku keadaan Nabi Rasul niku saged kita pendetu padha. Sugih ya tetep iman nggih. Melarat ya tetep iman. Sehat ya tetep iman. Sakit dia tetap iman. Makanya tiang Jawa nek damel pujian bagi sholat niku kan salah satu dari eman temen eman sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sergep sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya sergep sembahyang. Nah, kata lagu ini terus lagu ganteng gitu. Kados Nabi Yusuf dia tetap iman. Ayu dengan dia tetap iman. Sayyidah Fatimah lan itu niku kan itu loh datang kita. Lah sebenarnya sugih, melarat, sehat, sakit, bahkan urip lan mati niku bagian saka ujiane Allah. Niku sami mawon. Urip ya ujian, kematian ya ujian. Sugih dadi coba, melarat ya coba, sehat dadi fitnah. Fitnah dalam hal ini ujian keimanan. Sakit nggih dadi fitnah. Maka dengan sakit pirsani dan juz 29 surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus ayat kedua ya, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Niku kan maringi teng kita nek Allah dadosaken kematian, dadosaken kehidupan. Niku tujuane ben nguji keimanan kita. Kita niku termasuk sing ahsanu amalan apa mboten? Sing saged amale sae apa mboten? Ten ngene surat Al-Baqarah niku ngenten surat Al-Baqarah jenis-jenis ujiane manungsa ten 150 juz kali awal niku mboten salah. Juz kali awal sing tentang iki lho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah ini wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Sabar ya alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lek sabar oleh apa? Ulaika alaihim
alaihim sholawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Diparingi ujian sedaya tiyang gada ujiane masing-masing. Enten sing dicoba marah, dicoba luwe, dicoba wedi, rasa takut itu termasuk ujian. Wedi nang apa niku ujian. Bahkan tiyang niku mboten angsal ngaku iman, terus tanpa diuji Allah. Demen jenengan mungkin mirsani atau beberapa cuplikan di media sosial, tentang TikTok, Reel atau YouTube. Kerawuhane Habib Umar nih dan Indonesia kan ngelampai rihlah atau perjalanan teng Asia Tenggara salah satu dari teng Indonesia. Terus ngawontenaken kumpulan kali por artis Indonesia. Nah, di band termasuk viral nih. Terus beberapa artis niku tanggel teng Habib Umar, itu terjemahno ngoten niku. Enten sing tanggel nek penggawean dadi pelawak niku ya napa bermanfaat. Enten sing tanggel niku komedian pelawak niku ya napa. Niate sing sae nek ngelawak niat nyenengno Allah. Tapi janji kaya kate sing Kanjeng Nabi nek ngelawak gak oleh goroh, terus gak oleh caci maki, sing apik nek banyol sing apik. Enten malah sing tanduk kula kesupen nami artis sinten. King napa Allah niku nek sayang teng kawulane kok malah diuji, dicoba, diparingi balak-belani. Mestine kan nek sayang ku tambah dituruti apa-apa dicukupi. Habib Umar jawab lho, apa-apa dicukupi ku ya engko nang swarga, ora nang kene, nang donya niku panggonan coba. Era nek wong lare niku saged SMP kejaba pun ngalami ujian SD. Kejaba wis lulus ujian SD. Semanten ugi sok mlebu SMA mergo ya wis lulus ujian SMP kan wonten urutane. Nah, niku mangkane teng surat Al-Ankabut niku nggih di aturaken niku. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mosok yo ngomong iman, Islam, aku ngaji, aku saged salat, terus gak diparingi uji coba, mboten diparingi ujian sepenak. Nah, padahal wong biyen iso memperoleh derajat luhur kamulian yo melalui ujian. Falaqad fatannal ladina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Diuji tiang rumiyin, diparingi ujian. Nek iso lulus berarti termasuk tiyang sing shodiqin, sing sodaku, sing temenan. Dikei ujian sehat yo tetep iman, ujian sakit yo tetep iman, ujian melarat yo tetep iman, ujian sugih yo tetep iman. Enten sing gagal pedhot tengah dalan, enten sing diparingi ujian sugih sombong, boten zakat, boten infak. Enten sing diparingi ujian sehat sombong, malah ngaku dadi pangeran. Kaya situ. Fir'aun itu ngaku dadi pangeran kan enten sing sanjang 3000 tahun gak tau loro. 3000 tahun ora tau loro, akhire ngaku dadi pangeran. Enten sing diparingi ujian melarat, akhirnya gak sabar terus ngapunten judi online, melakukan kriminal, mergo gak sabar oleh melarat, gitu. Enten tiyang sakit gak sabar kendak, ngutus kendak, gantung diri, kan mergo gak sabar dikei loro. Nah, makanya sajane padha wae sugih melarat ku kabeh cobaan ujian.
Tenggene salah setunggal hadis qudsi, tenggene tarikh Baghdad niku enten setunggal hadis qudsi. Atani Jibril, malaikat Jibril niku sowan teng Kanjeng Nabi. Terus kemudian malaikat Jibril matur, "Inna rabbaka yuqri'uka salam." Allah pangeranmu nyampekno salam. Terus dawuh ngenten Allah iku. Malaikat Jibril nyampekno dawuh Allah teng Kanjeng Nabi Muhammad. Inna min ibadi man la yasluhu imanuhu illa bil faqdi. Enek kawulaku sing imane ku gak iso kenceng, gak iso apik kejaba dikeki ujian fakir, ujian melarat. Wa in adnaituhu lakafara. Umpama tak gawe sugih tambah melete, tambah medhit. Tak gawe melarat ben tetep iman. Tak gawe melarat ben tetep saleh, tetep dadi wong apik. Mergo nek didadekno sugih tambah kemene. Wong gak tau nyekel duwe akeh kok gak kaget. Apa-apa dibelanjakno. Senajan ugi suwali inggih enten inna min ibadi man la yasruhu imanu illa bil. Enek wong ku imane ku nek sugih. Nek sugih tambah apik. Justru nek digawe melarat karo Allah, wa il afqartuhu nek tak gawe melarat dhewe, lakafaro dadi kafir malah, dadi maksiat malah. Lho, Allah niku ternyata nyetel kawulane iku benten-benten. Enten sing inna min ibadi man la yusluhu imanuhu illa bisihha. Wa in asqamtuhu lakafaro. Enek sing kawulane Allah iku imane iku nek sehat. Dene nek sehat iman. Nek loro muring-muring apa-apa disalah. Maka kalau Allah disetel waras. Enten malih sing inna min ibadi man la yusluhu imanu illa bisaqom wa in ashahtuhu lakafar. Nek enek kawula iku sing setelan imanku nek loro, tambah nek loro iku cedhak nang Allah ngibadah. Nek sehat malah main, malah lali. Nah, sedua itu napa ujian cobaan saking Allah. Nah, cuma ngene. Umpama wong dikon milih, dikeki ujian sehat apa sakit, milih pundi? Sehat. Padha. Nek dikeki pilihan awakmu diuji sugih apa melarat? Milih jalur sugih. Milih jalur sugih tur sehat. Kulo diparingi ujian bentuk sehat kali sugih mawon lho pilihan padha. Nek jenengan angen-angen itunge sakjane wong kan padha kabeh. Lara iku padha karo sehat, padha-padha ujian. Sugih melarat padha-padha ujian. Sakjane. Tapi nek jenengan teliti mawon niku antara sugih karo melarat. Iku ujian, niku apik ujian. Melarat sugih apun. Oh, ujian sakit kali sehat iku apian ujian sakit. Mungguhe Allah niki kita bahas dari sudut pandang Allah. Maka kalau disebutkan mriki termasuk gudang simpenane Allah sing boten diparingno kejaba ten tiyang sing dicintai Allah. Ini ku melarat terus sakit terus ditambahi sabar iki. Kengno pokok melarat ujian melarat itu luwih apik timbang ujian sugih. Ngeten. Ujian sugih iku kena beban syariat tambahan jenenge zakat. Nggih mboten? Nggih. Wong melarat mboten oleh beban tambahan syariat. Sing ngono kan kok sabar. Gak dikon zakat, dikon sabar. Terus malih tenggene hadis Arba'in Nawawi, hadis Bukhari Muslim. Tiyang niku nek melarat tok iku, gurung nglakoni apa-apa, melarat terus sabar. Durung nglakoni apa-apa, iku melarate diitung tasbih. Melarate lho diitung tasbih. Tiyang melarat iku kober nglakoni
salat sunat pira-pira ya kober sempet gak duwe toko, gak mikir ulangan, gak mikir wong penjual pembeli. Dadi kan enten tiyang salat duha pirang rakaat santai ae, dhewe gak duwe tanggungan apa-apa, gak duwe tanggungan kantor, gak duwe tanggungan ya santai. Nemlarah. Maca Quran pirang-pirang juz ya saware. Kesel gledang nang masjid turu, engko tangi wudu maca Quran maneh. Enak kok melarat. Wong melarat iku melarat tok, gurung ditambahi ngamal apa-apa wis dadi tasbih. Nek wong sugih oleh ganjaran lereng kudu sedekah, kudu infak, kudu haji, kudu wong melarat ora oleh zakat, ora oleh perintah haji, ora oleh perintah umroh. Bahkan wong sugih dikongkon maringi zakat teng wong melarat, enak sajane. Sajane nek jan sudut pandang Allah enak, tapi kita kan nuruti hawa nafsu. Ya enak sugih. Nggih terus malih sakit sakniki. Sakit kali napa sehat. Wau kan sajane padha-padha ujian saka Allah. Tapi nek wong dikon milih mesti rata-rata milih sehat. Padahal kalau diteliti monggo ya Allah niku sakit luwe apik timbang sehat. Karena apa? Sakit tok iku gak oleh perintah-perintah tambahan. Nek wong sugih oleh perintah, nek wong sehat oleh perintah tambahan. Contohnya tiang sehat maka salate kudu ngadeg, nggih mboten. Nek wong sakit salate kena nggo kena nggo turu. Enak. Dari sudut pandang beban syariat. Nah, lho, makanya kita niku nek mandeng saka hawa nafsu, koyokane ya enak saya, koyokane enak sugih. Tapi nek jenengan ningaline saking sudut pandang ganjaran Allah sing disimpen kanggo tiyang melarat karo tiyang sakit, niku mesti milih melarat, mesti milih sakit. Karena kita niku kan ngapunten nggih. Moto atine kita niku picek kabeh. Wis diakoni mawon. Kita niku mboten saged ningali keutamaane Allah, ganjarane Allah sing disimpen dienggo wong melarat, sing disimpen nggo wong sakit. Kita mboten saged ningali. Jenengan ningali teng hadis-hadis. Tiyang niku nek melarat surga, mlebu surga. Wong apik sugih. Karo wong apik melarat padha-padha ibadahe plek padha. Iku mlebu surgane disikan wong melarat kacek 500 tahun, mbok 500 tahun. Makanya nek mangke saged ngertos niki minimal kula ngertosna. Meskipun kita mungkin mboten njaluk lara, njaluk melarat kalih aja sih, njaluk lara dalem paling mboten nasa. Tapi setidaknya kita pun lek wayahe loro, nek wayahe melarat saged balekno sabar ten Allah. Nonton minimal nonton mawon. Meskipun kita mboten semerap ganjarane nggo wong melarat itu sepiro, ganjarane nggo wong sakit sepiro. Terus mari simpenane Allah mari kangge wong sakit. Tiang sakit niku nggih wau kan beban syariatnya lebih mudah daripada tiang yang sehat. Terus nek sakit niku piyambake niku dungane wis di mustajab karo Allah. Wis dijanji mustajab karo Allah. Kanjeng Nabi sing janji. Wong lara niku nek ndonga nek mustajab. Bahkan tengene hadis berkata nek enten tiyang sakit kok ndonga sampai 40 ping 40. Arba'ina marrah, bukan arba'ina yauman, arba'ina marrah. Loroe sedina, tapi ndonga ping 40. Niku dipilihane nang loro. Nek dheke mati dalam keadaan loro, mati nefa ujriya ajra syahidin, diganjar mati syahid, saya akhirat. Nek piyambake kok bari'a, kok sehat, nggih. Piyambake kok sehat, maka bari'a wa ghafara jami'a dzunubi, di sepuro sedaya dosane. Wong loro dungane mandi
Nek mati diganjar mati syahid. Nek iso waras, iso sehat, dosane disepuro. Wong sehat gak duwe Pak Iwa. Wong sehat gak duwe. Wong sehat pengen disepuro Allah, kudu istighfar, kudu tobat. Nggih mboten? Wong sehat. Wong sehat pengen dumane mandi lare budal nang Mekah. Lare budal nang Madinah, 35 yuta, 38 yuta, gurung sanuni. Gurung oleh-oleh kanggo kok sing ngetekno 50 yuta luwih. Nek wong sakit mboten usah. Entek 50 yuta. Lara tok ndukure kasur ndonga. Masyaallah. Niki kula lagi ngumpulno beberapa riwayat hadis. Sebabe wong mati syahid. Mangke insyaallah kula share teng ngene status kaya biasa, status media sosial terus. Salah satu tiyang sing mati syahid niku. Matine niku yamutu alal firas. Enak lho. Wong mati ndukure ambil terus ya, tempat tidur ndukure raja. Mati dalam keadaan tidur. Kan kata nggih derek kita. Lah yo mang iki lho, mandungi cek jagongan. Pamite turu dilu. Lah kok subuhan digugah amblas. Niku matine mati syahid. Mati syahid. Cuma syahide syahid akhirat. Mergo syahid niku enten 3, enten syahid dunia akhirat. Enten syahid dunia, enten syahid akhirat. Nek syahid dunia akhirat itu tiyang sing perang melawan wong kafir fi sabilillah. Maka syahid dunia akhirat piyambake mboten nangsal didusi, mboten nangsal diulesi, langsung disolati, langsung dimakami. Niku syahid dunia akhirat. Syahid dunia koyoke melok perang fi sabilillah tapi niate keliru. Niate ben pamer, niate ben oleh harta rampasan perang, niate ben dene dicatat dadi pahlawan, niate keliru. Sehingga ketika mati dianggap wong pahlawan mati syahid, munggo Allah disiksa pahlawan. Alhamdulillah. Lah kata-kata kita niku sing syahid akhirat. Kanjeng Nabi niku nate nuwun pirsa ten sahabat, engke kuis ngoten. Sampeyan ngerti wong syahid iku sing napa? Sahabat jawab, nggih tiyang sing perang fisabilillah niku nek kepaten gugur dalam medan perang, maka matine mati syahid. Kanjeng Nabi dawuh, "Idzan laqalilun syahidun min ummati laqalilun." Lah lek ngono lah sing mati syahid saka umatku titik banget. Wong perang yo gak bendino. Perang mboten bendino. Kasus Kanjeng Nabi ngitung kuwatasan hadise kula kumpulaken. Enten tiyang sing matun, tiyang sing kena wabah penyakit matine mati syahid. Kaya gemben corona niku Pak. Niku sing mati tenggene virus corona. Sing muslim lho niku mati syahid akhirat. Mabetun tiyang sing lara weteng niku nggih mati syahid. Ibu-ibu mati hamil kok mati syahid. Mari nglairno mati syahid. Mari nglahirno jik masa nifas, jik nyusoni putrane, ngrawat putrane mati syahid. Kuwake Pak. Kuwake. Wong sing kerem termasuk kemarin nggih napa niku musibah pondok pesantren napa Al-Khazini Buduran. Niku tahtal hadmi. Nek tenggene hadis itu wong sing mati keruntuhan bangunan persis kaya Al-Khazini. Niku santri mati syahid. Masyaallah kuwatan. Biji cawan pemantun tulisannya mangke proses. Nah, dadi tiyang sakit, tiyang melarat niku sakjane celengane luwih akeh timbang wong sehat, timbang wong sugih. Niki sing kedadi nomor terus. Tapi aja lali bingkaine iku bingkai sabar. Nggih, iki ampun supaya melarat ya kudu sabar, sakit ya kudu sabar.
Nek saged ngenten iki Pak Bu, niku dibanding ganjarane wong sehat, dibanding ganjarane wong sugih, jek akeh ganjarane wong sing sakit, wong sing oh, jenengan setuju mboten setuju pun kalau namung nyampe aja. Kalau namung nyampe aja. Sekarang mergo nek jenengan teliti dari error saestu. Memang awalnya koyane padha, tapi nek jenengan teliti saestu jek unggulan wong loro, jek unggulan. Makanya kita kadang kita ngeramu wong sakit itu kadang kan mboten sadar Pak nggih. Ngeramu wong sakit itu kadang gak sadar. Padahal wong sakit itu simpenane Allah. Gudange Allah niku. Celengane mangke tenggene akhir kuat sampai kaget. Ya Allah, kula niku sakit kok duwe ngamal ibadah sakmene akeh. Lho iya justru awakmu lara iku oleh ganjaran haji, oleh ganjaran umroh. Kan kula mboten sakit. Lah ya iku. Awakmu kan lara ora iso haji, tapi sabar. Delok kanca-kancane iso haji umroh. Makane tak kei ganjaran haji umroh, sabar iki. Lah kok kula pikantuk ganjaran sedekah wong kula melarang. Nah, mergo awakmu sabar melarang. Delok kanca-kancamu iso zakat, iso infak, iso sedekah, atimu gak kemrungsung, gak iri dengki. Makanya awakmu tak kei ganjaran sedekah. Masyaallah kaget Pak, tiyang benjing. Soalnya kata ganjaran sing tidak kita hitung-hitung, tidak kita duga-duga. Mergo Allah niku alimun khabir, Maha mengetahui dan Maha meneliti sekecil apapun. Kesabaran sekecil apapun akan dinilai oleh Allah. Tapi begitu juga kemaksiatan sekecil apapun tidak akan luput dari siksa Allah. Lajeng lanjutanipun kalau tentang nopo fakir nggih kula bali dadi masalah tuyo nggih kedah diperhatosaken saestu mergi tuyo niku alat kanggene kita ngibadah khususnya sholat. Kita mboten saged nglampahi sholat ujug-ujug langsung sholat, kejaba kudu bersuci nggih. Ngilangi najis, ngilangi hadas. Sing alat utamane ngangge tuyo. Sing saged kita damel nggih niku namung nomor 1 kali nomor 2. Nggih niku air yang suci dan dapat mensucikan. Pun saiki tugase toya niku kan menghilangkan najis kali hadas. Napa bedane antara najis kali hadas? Kata nggih kita sering kireng enten najis, enten hadas. Niki bedane nopo? Nek najis iku barang wujud, barang enten. Tapi nek hadas niku namung sifat, namung status, namung abstrak, tidak nyata itu. Ibarah, hanya tidak nyata, itu hanya ungkapan saja. Lah najis itu barang noto, sing barang iku dianggep kotor mungguhe syariat, sing kudu dibersihkan nek badhe nglampahi ibadah ten Allah. Pun lah kotoran utawa najis niki macene 3. Tergantung jenisnya, tur cara mensucikane beda-beda. Enten dimben namine najis mukhaffafah, najis sing ringan, enteng. Sing niki napa niku pipise bayi lanang sing umure dereng 2 taun, sing namung munjuk asito. Pipise sehingga mangke nek dipipisi niku namung cukup diciprati toyo. Mboten sampai diumbah, mboten sampai digrojok, ciprati toyo tompo suci. Nomor kali sing paling sering terjadi ten sekitar kita niku namine najis mutawassit, najis tengah-tengah sedengah. Macane paling kathah niki. Niku napa mawon sing medal saka dalan ngarep dalan mburi, baik saka menungso utawa saka hewan. Niku hukume mutawas, najis mutawassit. Kejaba sperma utawa mani.
nek sperma utawa mani niku mboten najis. Nyupen kathah sanget niku. Makane kita niku teng kamar mandi gadah kewajiban nek berqadil hajat niku berpipis, berbuang mantun buang air besar, gadah kewajiban namine istinja. Napa? Sing artine niku cawi utawa cewek. Wong iki ngarani cawi apa cewek? Cebok ya bahasa Indonesia. Nggih niku hukume wajib, boten sunah, wajib. Makanya tiyang kok berpipis kok ngapunten. Nah, buka lawang mobil, nguyuhi ban, utawa nguyuhi wit-witan, utawa nguyuhi tiang listrik. Mau langsung pok diselerek kosrot, wah itu jenenge kepet. Mergo gak istinja, ora cawi. Maka lek terus pipis wah, nguyuh kok sembarangan nang gone ngisore uwit. Dirubung keranggan kapok kowe. Kadang diobat kabeh utawa kadang ditemek-temek nang ngene ngowah lho. Wis istinja enten carane, enten kewajibane. Istinja niku alate nomor 1 toya paling utama. Nek saged paling utama paling afdol saderenge toya niku dioles kali watu. Watune 3. Mantun-mantun dibucar terus digenti dibasuh kali toya paling utama. Tiyang kuat kayane kok mboten enten jaman saniki istinja yo watu yo banyu. Kadang-kadang daun. Tiyang niku nggih nek istinjane sempurna kaya wau yo watu telu yo banyu niku pikantuk salam saking Allah. Enten setunggal kaum ten zaman Kanjeng Nabi pikantuk salam khusus saking Allah. Ya tulisan hadis ten 10 malam. Terus Kanjeng Nabi niku disanjani Allah, didhawuhi Allah, sampai salamku nang kaum iko. Terus Nabi tindak ditimbali kaum dikumpulno masyarakat. Sampeyan kabeh oleh salam saka Allah. Oh, subhanallah. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus. Terus Kanjeng Nabi nyuwun pirsa. Kanggo mulangi kita sedaya. Sajane Nabi nggih pirsa. Cuma kanggo mulangi kita sedaya. Kenging napa kok Allah sampai paring salam ten jenengan? Keistimewaane jenengan napa? Amal ibadah napa sing jenengan lampahi terus mboten dilampahi wong liya? Apa salate sampean istimewa? Apa zakate sampean istimewa? Apa haji umrohne beda karo kancane mboten? Kita niku Kanjeng Nabi kaum sing kulino nek istinja niku ndo beli. Yo watu yo banyu. Niku oleh salam niku Allah, masyaallah kautamaane luar biasa. Nek umpama kok mboten saged utama yo minimal ngangge toya. Nek mboten saged malih yo minimal watu utawa benda padat. Sajane sing paling utama yo watu. Mergo nang diarani benda padat wae ngosak-ngosak ndi-ndi. Nggon ngawur ora sing apik iku nggih watu. Oh niku hukume wajib tenan. Terus nomor kali sing dadi najis malih wau kan sing medal saka dalan arep dalan buri bae bentuke cair utawa padat niku hukume najis. Terus termasuk apa? Termasuk muntah. Muntah niku hukume najis. Nah, muntah niku kan medal saka cangkem. Padahal cangkem iki nggone gak muntah. Enten namine air ludah, enten namine air liur, nggih. Bahkan kadang-kadang iku enten riak napa nggih. Nah, riak itu lho. Niku kan kadang medal saka liur, kadang-kadang ya medal saka cangkem. Lah niku hukume napa? Makane tenajis niku nggih. Tenajis niku al-asya al-mustaqdarah inda syar'i. Benda-benda yang dihukumi kotor menurut syariat, bukan menurut kita. Ludah niku mungguhe kita kotor mboten?
kotor Pak itu lu jijiki ludah itu. Tapi monggo syariat mboten. Sehingga ludah itu tidak najis. Nah, ini beda nih Pak. Kita mboten angsal ngukumi perkara masalah agama lu gawe pikiran dhewe mboten angsal. Kudu ngangge pikiran syariat. Kudu ngangge aturan syariat. Iler monggo kita jijik mboten? Jijik monggo kita. Wae dhewe jijik omong menawa kancane. Tapi monggo syariat mboten jijik. Ingus nggih, ingus liur. Iku kan monggo kita jijik saestu. Tapi monggo syariat mboten. Sehingga mboten najis. Kenging napa? Ngeten niki hikmah justru. Ingus, riak, ludah, iler niku mboten dihukumi najis karena berputar sekitar mulut dan hidung mriki. Sehingga kalau itu dihukumi najis, maka sak cangkem-cangkeme najis kabeh Pak gitu Pak. Nggih mboten? Nggih. Sak irung-irunge najis kabeh. Wong barang nang jero. Nah, upil-upil najis kabeh lah. Nah, tapi kalau muntah itu kan tempatnya bukan di mulut sebenarnya. Tempatnya dari lambung yang keluar ketika lambung nopo wonten situasi nopo ten kendaraan nggih, nopo sesuatu yang tidak disukai terus akhirnya medal saka mulut. Tapi asalnya saka lambung. Nah, sehingga barang yang metu saka lambung, medale saka mulut, lewat mulut itu hukumnya dadi najis. Nek kita ngarani muntah. Tapi ada kondisi yang kita mboten muntah, tapi niku hukumnya najis. Napa niku? Nggih niku air liur yang keluar ketika tidur, yang posisi tidurnya perutnya sejajar dengan mulut atau bahkan lebih tinggi daripada mulut. Tiang niku nek sare kok ngangge bantal enten bantal bantalan tangan maupun bantalan. Niku nek upami ngangge bantal niku kan posisi kepala lebih atas daripada perut atau lambung. Sehingga senajan to tenggene bantal niku ngiler, itu tidak aliran dari lambung karena posisinya lebih tinggi. Maka cara ngiler itu yo ambu pancen, tapi mboten najis. Tiang nek Jumatan khotbah kasawen wis jenengan titeni dhewe. Khotib nek kesuwen jenengan titeni. Pak Sulis Jumat meneh wae sapa wae Pak iki. As, boleh mesti liyane sawen khotbah. Oh, sampai nurokno, sampai mimpi ping 3 durung mari khotbah. Nah, ngomong apa wae. Ngono wong metu takono, khotbah isi napa? Mbok wae. Mesti emosi. Tiang nek sampai khotbah suwe ini kan sebagai jamaah sampai tilem, Pak. Kadang mboten tilem tok sak ngoroke barang, Pak. Kula nanti ya Allah. Dadi khotib iku, wahai muslimin, sidang Jumat. Dadi ngoroke karo khotbah itu gantenan. Mas, ngono gak rumangsa yang dimarekno lah barokah lah Allah maghfir asmari. Niku nek sampe keturun kan kadang ngantuten, kadang karo ngiler. Tapi posisi ini kan kali lenggah. Posisi mulut lebih tinggi daripada perut sehingga iler itu mboten najis. Tangi turu dibuka kancane langsung Allahu Akbar Jumatan gak masalah. Mboten usah diubah, aman. Tapi nek tileme mboten bantalan, posisi perut sejajar dengan mulut atau bahkan kadang perut lebih tinggi, maka sangat dimungkinkan aliran air liur itu berasal dari lambung sehingga hukumnya najis. Bentene iku tok bantalan karo gak bantalan, intine ngoten. Terus sing selanjutnya sing barang najis mawon niku darah. Darah apa mawon hukume najis, baik saking kita, saking wong liya, saking hewan hukume nggih najis. Jenengan nyembelih kambing, nyembelih napa niku namine sapi sing kurban niku Pak. Daging itu ayam termasuk. Niku daginge halal mboten? Halal. Daginge suci mboten?
suci dagingnya, tapi getihnya sing gawe najis. Niku darah niku nanti nek kecipratan darah utawa jono darah nggih dilangi darah. Lajeng nanah niku nggih hukume najis, darah najis, nanah iki najis. Terus bangkai utawa batang. Selain bangkai belalang terus ikan mboten najis, termasuk bangkai wong. Batang wong tiyang nek pun pejahat meskipun dia didusi Pak, jenengan demok ngoten, wong demok keluargane, Pak, ojo ditinggal aku Pak. Niku mboten najis hukumnya. Jadi bangkai manusia itu tidak najis. Terus kemudian bangkai mau hewan apa jenis darat atau pokoknya selain ikan, belalang, terus napa menungso mboten najis. Terus wale sing hukumnya najis niku perkara sing memabukkan. Baik niku berupa cairan, homer, minuman keras, hukumnya najis. Termasuk bentuk koyo ngaku terus iki kan minuman keras berevolusi luar biasa macamnya. Sing sabu ta sing pil napa mawon niku nek memabukkan hukum nggih najis. Makanya sakjane kita niku nek wong ngaku alhamdulillah. Wong kok sampai ngombe minuman keras niku mboten usah dipandang niku sebagai minuman keras, tapi itu barang najis. Itu barang najis sehingga kena mulut itu najis. Durung mendem kena mulut ndemok mulut sak pil ngono tok iku hukume wis cangkeme najis. Diombe gelas ya gelas najis. Dadi sak cangkem najis kabeh. Mlebu nang weteng sampe mlebu nang wetenge isine najis. Nek sak mlebu weteng mensucikan yo napa niku. Sak mlebu weteng. Ayo. Nah, makane masyaallah tiyang sing ngombe khamr niku kali Allah niku diarani tiyang sing boten lagi iman, sing imane ucul, pas nendeng umat imane ucul. Mangke imane balik niku nek piyambak saged sadar. Tur niku mawon nang jero iku jek ana barang haram niku ibadahe boten tetapi Allah alhamdulillah untuk kita sakawake kita saged dijaga. Oh, mending enten sedih tambahan. Cukup nggih, dadi nek mawon sadar dan subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka